seperti wilayah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Amma dumateng panjenenganipun para alim, para kiai, para winasis kang satuhu kinabekten, dumateng sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang tansah pinundi-nundi, dumateng panjenenganipun Bapak Lurah Desa Trogo saha sedaya perangkatipun ingkang tansah kawulyaken, dumateng para bapak saha para ibu, para sederek, para rawuh sedaya ingkang minulya, wabil khusus dumateng calon temanten berdua, Bapak Wali ugi Bapak Saksi ingkang tansah kawula mulyaken. Saderengipun adicara ijab kabul kelampahan langkung utami monggo sareng-sareng kula dherekaken tansah nyosaken puji dan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala karamtan. Wonten enjang punika kula panjenengan sami tansah pikantuk kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat arupi kesehatan, nikmat iman, nikmat Islam saengga kula panjenengan sami saged makemal rawuh wonten adicara walimatul arus utawi ijab kabulipun saudara Budi Utomo kaliyan Mbak Alfiani, mugi pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salajengipun sholawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ingkang tansah kita tenggo-tenggo sesarengan syafaatipun benjang wonten yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng para Muhammad Rasulullah. Bapak naik mulo nami Bapak Mustaqim Resoyo dateng panjenengan pasrah dateng panjenengan makelaken kewalian kula dumateng panjenengan supados nikahaken lan ngawinaken putri kula paring asma Alfiani pikantuk tiyang kakung Budi Utomo, putranipun Bapak Wadi kanthi nyuwun mas kawin arupi arta kathahipun setunggal yuta 126.000 rupiah supados dipun bayar kontan. Nggih, Bapak Mustaqim pasrah panjenengan magellaken kewalian panjenengan kula pasrah kula tampi. wangsul dumateng saudara calon temanten kakung, saudara Budi Utomo sudah siap menerima kabulnya. Basa Jawa Indonesia mawon ditren komputer tentang calon temanten berdua Bapak Wali ugi Bapak Saksi sampun kalampahan pramila ijab kabul saudara Budi Utomo Mbak Alfiani tinggal kawulitan. Namun saderengipun ijab kabul kepareng kula badhe masaken obah nikah sekedhik hamba bilih mangke kirang pas utawi kirang pas monggo sami-sami dipun rasaken. Kula suwun sedaya ingkang rawuh iki kendel sawetas amprih ngancakipun ijab kabul bersaudara Budi Utomo lan Mbak Alfiani saestu diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أقول قولي هذا فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. Monggo sareng-sareng Mas istighfar kaping 3 lajeng syahadat kaping 3. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saudara para rawuh sedaya ingkang mulya, kula nyuwun bersawatris mugi ijabahipun saudara Budi utama Pak Alfian saestu dipun ijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hamba bilih mangke saestu sampun sareng-sareng mungsak ngoten nggih. Siap. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Uzawwijuka ala ma amarallahu bi min imsakin bi ma'rufin aw taslimin bi ihsan. Saudara Budi utama bin
Bapak Waki, saya nikahkan dan saya kawinkan Alfiani binti Bapak Mustaqim pada engkau, yang wali adalah ayah kandung yang benar-benar telah mewakilkan kepada saya dengan permintaan mas kawin berupa uang sebesar Rp1.426.000 harus Anda bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Alfiani binti Bapak Mustaqim dengan mas kawin tersebut saya bayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillahi ajma'in. Hamdas syakirin, hamdan na'imin, hamdan yafi na'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'ala sultanika. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Barakallahu. Pinggahe manut.
rasane mayang dulu tak terang plak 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 telo ditugel-tugel jatahku rokok durung metu ayem tentrem sawangane trimo ra duwe blonjo watone ra ditinggal lunga ayo nduk gones gones ngipi mangan beton nganti mati durung kelakon monggo ingkang sampun pikantuk undangan kersa nganggal jangan saya palenggan Semarang udane gremis beras wis larang anake padha nangis padha mawon Ki Ageng Sena Metu Kersa katur pangga tas kira katur dumateng Pak Men Dalok saya teges monggo kari siji kliwatan ayo wo tenan porai selat jadi sarjam loh sarjam lah kenaan rausah Tasik Ratigo Karanganom kotane Solo
bareng saiki entuk enom lali anak bojo. Apa tak ada kalau RT wong lagi teko. Oke ya teh ya. Oke. Kira kali. Sanane, ora kowe. Ya, ya.